Jadi ulama itu banyak. Anda boleh milih, kefiahnya boleh milih. Tapi sing jelas khusyuk nak ditenani tetap dadi dhuwit. Wong terkenal alim sing sowan akeh, terkenal wali sing sowan akeh. Nak nganti mbok nikmati ku dadi donya. Saleh dadi napa? Donya. Lah ada kula kan khusyuk semua. Kula nu misoi ruhin mbek ndongakno. Cara pangeran apik misoi. Perkara nak misoi terus ruhin rapati seneng. Tapi tak misoi terus ya seneng aku wae, Gus. Wah, cah jablek tenan. Oh, cah kok eleke ngono. Wong zaman kula kos teng kota gedhe angger sore baturi kula tak usir. "Fen mulai sakke bojo." Mun mboten arep-arep kula kestur. Ya wis teng kriteng cah elek diusir-usir cek teko. Jadi ku sirine kenapa banyak ulama tertutup. Jadi ulama tertutup ya duwe alasan, kok kuwatir semua kesalehannya nanti terkonversi jadi wah, banyak juga ulama yang senang tamu, senang umat piye iki titipane Kanjeng Nabi dihormati. Ya fakulun ala hakin semuanya benar. Nah, kamu tinggal milih yang mana. Cuma saran saya ke milih ndi wae kan wis ra ono tamu. Dadi ke wis bener. Perkara nek salehmu aman ra dadi duwe alhamdulillah. Tapi kadang dadi hasud, lha iku musibah. Dadi wis ra dadi duwe dadi hasud, lah wis kere kok hasud bareng terus. Paham ya, ini masalah mulane ngaji nu sing kathah. Makanya ulama itu harus ngomong terus sebanyak-banyaknya karena kita tidak pernah tahu potensi sing dikersano Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa itu kalimullah, ternyata donga udan butuh bareh. Riyen para sahabat kados Umar, Sayyidina Ali top-tope sahabat. Mbek Kanjeng Nabi dipeseni apa? Kon njaluk donga Uwais Al-Qarni, pemuda desa mok tukang ngangon wedhus. Alim-alime tiyang arek Imam Syafi'i. Niku angger sumpek goleki kancane jenenge Saiban Ar-Ra'i. Saiban alim-alim wong penggaweane angon wedhus. Imam Syafi'i dadi qadhi, dihormati mbek raja, ahli fikih formal. Mulya uripe Imam Syafi'i. Tapi nak sumpek goleki Saiban Ar-Ra'i. Mergo angger kabeh kiai kok duwe dhuwit mulya, kok wong mikir, wajar kaya tenanan mulang. Lah apa-apa terjamin. Tapi nak kiai melarat kabeh, ya repot. Manteman seneng sholat, lah iso buka toko nyerah sisi buka. Artinya sama-sama bisa disalahkan. Engko nak kiai sugih ayam mulang jare mergo duwe dhuwit. Kiai melarat sregep mulang ya pancen ra ono buka toko nyerah duwe. Sama-sama bisa digugat. Makanya Allah bikin nabi macam-macam. Ono sing Nabi Sulaiman sugih blegedu. Ono nabi melarat gudiken, Nabi sinten sapa? Ayo. Nabine Ruhin. Wah apal ya, bangsa Nabi melarat-melarat itu apal. Kelirune dekne Nabi Ayub pada akhirnya akan kaya. Lah dekne ra iso niru sing pada akhirnya iku. Saiban Ar-Ra'i niku alim-alime tiyang niku Imam Syafi'i ketika tanya jawab sama Saiban Ar-Ra'i itu sampai muridnya itu tersinggung. Saya baca ini di Ihya di beberapa kitab dan di Taqwiyah ketika saya ikut majelis muashalah Said Umar Hafid di Langitan. Itu beliau ketika cerita ini. Tapi cerita ini masyhur, bainal ulama memang masyhur. Itu Saiban Ar-Ra'i ditanya. Sampai muridnya Imam Syafi'i tersinggung, misluka tasalu hadzal badi. Alime jenengan kok takok wong bedui. Mergo mengkene angon wedhus, ya wong kumuh. Bareng muridé ngerti dialek Imam Syafi'i, ditakoki Imam Syafi'i, cara kowe wedhusem wajib zakat ta ora? Padahal wedhuse mung 7 ya. Ala madzhabika am ala madzhabi. Cara mazhabmu ta mazhabku? Ala madzhabika. Ya nek cara mazhabku ya wajib. Aku diri wedhus sithik tak zakate, akeh tak zakate. Mergo donya mesti ana subhate. Apa ana subhat ngenteni nak akeh? Iku mazhab fikih amatir. Lho ada zakat ngenteni wedhus 40 apa nak 5 gak subhat. Dagang ada zakate ngenteni nak nisab apa nak sithik gak subhat. Donyane ruhin lho sithik lah akeh subhate. Padha nak jenenge donya. Lho kita kan lucu kan. Zakat ngenteni sak nisab. Lho apa nak sak nisab gak ana subhate. Paham sih kalau maksudnya? Akhirnya murid Imam Syafi'i mulai, wih, wong kok pinter iki, mulai meriang. Ditake alamat dzabika alamat dzabi. Ya nek alamat dzabi semua donya cek akeh sithik wajib zakat. Nek alamat dzabika yang ngenteni sak nisab. Akhirnya takok apa sampai beberapa hukum. Tiap ditakoki, angger ditakoki alamat dzabika alamat dzabi. Alamat dzabika jadi madzhabem piye? Terus diterangno. Terus akhirnya mulai, terus muridnya lagi ngerti. Masya Allah, cerita. Jebul Imam Syafi'i dia konco walim, tukang ngangon apa? Wedhus.
Ya karena kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan kita ibadahina salat istiqomah jamaah mergo ana santri urip mapan. Jangan-jangan nak ana santri gak sregep napa? Jamaah. Kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan cintanya kita pada kados kula mulang ngeten iki. Mulang seneng mergo ana sing ngaji. Jangan-jangan nak sing ngaji wong sitok ora semangat. Lah niku kula duwe murid-murid sitok itu. Tapi tak ulang semangat ngeten. Ngeling-elingan aku kula mulang ora krana sing ngaji akeh. Ya wis pancen kepen mulang. Kula nu sampai nulis ya tenggene figura kula Ar-Rahmanu 'Allamal Qur'an. Sifat mulang sifatnya pangeran. Mulane kene diwe mulang hak. Ya karena itu tadi, kalau saya mulang karena yang mendengarkan banyak berarti aku krana wong makhluk itu barang batil. Sampai begitu lama itu melawan dirinya saya. Nak mulang dadi mulya, dadi dhuwit, engko nang dadi dhuwit. Tapi misalnya aku melarat, engko dadi trauma, jadi wong alim mari melarat. Bingung dadi wong alim. Akhirnya separuh-separuh ya, kadang kita sugih, kadang kita melarat. Jadi ra jelas kan koyo kula ngene. Mbok sugih melarat ya ora roh. Tapi luwih sugih dibandingkan kula tetep luwih. Nah iku parah melarat wis niku pun niku. Mun niku cara kula pun parah lah niku mboten kena ditiru niku. Paham gitu. Terus niki penting kula terangaken ben sampean ora gampang ngecap tiyang napa munafik. Munafik sing ning gone Quran iku sing dibondori Kanjeng Nabi jelas bener. Sementara wong bodho niki orang jelas bener. Lha nggih jelas bener wis budi. Misale sampean dadi kiai alim duwike akeh terus ana santri bodoni kowe. Ya jangan-jangan duit iku ora duit hak. Misale misale kiai kok nyimpen duit nganti 2 juta. Nah, madzhab Seban Ar-Ra'i apa nak sithik terus gak ono syubhate. Enak madzhab Syafi'i. Zakat itu ngenteni sak nisab. Padahal sak nisabe tijarah atau duit iku 84 gram. Nanti kula hitung 84 gram ku nak sak grame 300 sekitar 20 juta. Jadi kue tiap di duit 20 juta kok umure setahun. Nggih. Cara madzhab sakniki kados Said Muhammad yang alim pokoke anggere di duit 20 juta kok umure setahun. Pokoke 84 gram ya. Punya uang senilai 84 gram. Piro nu nak 1 grame 300.000. Pinten sitare? Nanti kalau hitung sekitar 25 juta nggih. 25 juta. Niku nak umure nganti setahun berarti zakate pinten? 2,5% nanti kalau hitung sekitar 625 nggih. Nggih. Lah nak 625 berarti kan ada duit ning bank 100 juta, berarti kan 4 nisab. Nggih berarti 4 pinten? Nisab. Iku setahune kudu mbok zakati 2,5% ping 4. Niku kula nate hitung niku zakat tu pokoke sedina 2.000. Tiang-tiang medhit tangga kula saiki do mari. Kok kathah lho Gus zakate kok 620 cangkemmu. Utekku sing bener. Bener piye lho Gus? Zakat tuh 620 setahun itu berarti sedina ora ono 2.000. Mergo setahun 300 swidak dina. Iku nak 2.000 wae wis 700 pinten? 720. Artinya nak setahun zakat mau 620 iku padha karo sedina 2.000 iku jek akeh jajane anak sampean tuku pentol meneh. Masa kok jebule zakat itu murah le. Lha mulane pentingnya wong alim duwe logika. Mulane nek wong alim mati iku bumi iku horeg, perkarane iku wong alim sing duwe logika. Nek ora wong alim kan mikire kon tiap tahun selawe bayar 620.000. Nek wong alim mikire gampang. Zakat iku 620 berarti sedina gak nganti 2.000. Mulane zakat haji ku murah. Haji sakniki reguler iku mau kenanya tahun kemarin tuh 43 juta. 43 juta anak wong umure 50 tahun kan wajibe pisan. Nanti kula hitung sekitar 300 rupiah, mbono ora. Lho nggih sampean saiki hitung. Nak sedina 1000 ping sak wulan pinten? 30.000 nggih. 30.000 ping setahun. Pinten? 300 juta wis digawe 30 ping 10 pinten? 90 nggih. Dihitung 10 wulan, 90 kan? 90 pinten nak? Mboten nak sedina 1000 kan 30. 30 ping 10 pinten? Pinten? 300 kan? 300 nak umuram 10 tahun. 3 juta. Nak 20 tahun? 60. 6 juta. Nak 40 tahun? 12 juta. Iku nak tak hitung 1000. Lah nak misale tak hitung sedina iku 3.000. 3.000 ping sak wulan 90. 90 ping setahun 100. Ya terus mbok pingno.
Berarti anggap aja tiap setahun 1 juta, kan tak hitung 10. Nah 1 juta berarti tiap wong iku swidak tahun duwe dhuwit 1 juta. Wes nglangkai dhuwit haji kan. Berarti wong melarat-melarat sing rokok, iku sampeyan tetep dihisab pangeran. Umpama ditabung ku kelar haji. Paham nggih? Lho batene mau cerita guling-gilingan, nek ora ana kewajibane pangeran larang ora ana. Maksudnya guling-gilingan ora ana kewajibane pangeran larang. Mergo wong kaji ternyata mau butuh sedina 3.000. Nak 5.000 malah wis plus. Nak 10.000 plus. Paham nggih? Dadi kere-kere sing sedina rokok ngopi entek 10.000 iku kaji plus iku. Cuma pangeran maklumi wis kira kok ora rokok kan ngono to. Bola-balik sing nyelametno iku pangeran maklumi. Nak cara matematika ora ana wong ora kelar kaji. Mergo nak nabung sedina 5.000 ping sak wulan niku pinten, Bu? 150 nggih. 150 ping setahun. 1,5 juta nggih. 1,5 juta. Berarti nak ping 40 tahun. Wis mas 2 juta kan? Lah nak wonge ra mati-mati nganti 80 tahun. Lagi pentingnya ulama. Ulama itu bisa menjelaskan kenapa haji dianggap tidak memberatkan. Karena setelah dikalikan kenanya per hari. Hanya 3.000, 5.000.